Kira-kira pirang dina ya lakune Jaya Sudarga? Wah, menawi saking garing parang kencana mriki dumugi tanah Jawi menika tebih. Udakawis saged setunggal wulan. Waduh. Selak modar ning ngenteni. Monggo tresnaku wis makantar-kantar kaya ngene kok kudu ngenteni sesasi teh. Piye teh? Aku wis ora kuat ngampardane kanan kasemaranku. Inggih. Kula aturi sabar sawetawis sinuwun. Jan wis. Ameng ketemu nang impane kok iso kaya ngene lho, rasaku kaya wis tenan-tenano kae. Inggih. Mugi-mugi Senopati Jaya Sudarga saged amboyong para Drupadi. Nek nganti gak bisa. Tekan kene tak tugel gulune. Senopati Jaya Sudarga. Inggih. Menika sumanggaken Paduka Purbawasesa. Piye ta iki cari kesibukan apa to? Supaya aku le ngenteni Jaya Sudarga ki ora patiya kesuwen. Iki kira-kira dhewe ngapa piye? Inggih kula nderek sinuwun. Nanggap limbuk cangik apa, Tre? Menika ugi prayogi. Kowe tak keparengake njajah desa Milangkori. Ngono? Inggih. Golek ana limbuk cangik sing apik. Ya, sendika ngestakaken dawuh. Kon rawuh mrene, njaluk opah pira tanggape nglipur atiku, nglipur masyarakat Parangkencana, nglipur kabeh kulawarga kedaton Parangkencana. Wangkat kula benjang menapa mangkat dina iki ngestakaken dawuh.